Ini Yaya sik ngenteni sing mikul. Tak takoni sik ya. Aku ya tak melu Yaya. Padumu kesel aja. Duh, awet ini nek mau alhamdulillah kula lan sak kanca rombongan kenali pelarisan muga-muga main ning nggone tanggane dhewe iso laris nggih, Pak Bu. Amin. Monggo dumateng para Bapak Ibu, Kang Mas Mbak Yu, mbok pilih ngersakno kula lan sak kanca rombongan saking paguyuban Seni Barong Sidoasih, khususipun pimpinanipun Bapak Mintarno saking Bundu ya tanggane dhewe. Aja lali nanggap Tonggo dhewe rek. Nggih, tangga dhewe yo iso dinego era Bos. Iya, ngerti dhewe. Wis pokoke ngerti dhewe. Wis ora ngentekno wedhus 3 Bu, paling 5. Nggih, Adik. Ahmad David Kurniawan kelas pinten, Dik? Oh, kelas 3. Aja mengkerat-mengkeret ta, mau melu jigar kok mengkerat. Sing gas. Nah, Dik David sekolah SD TNI. Oh, SD. Kelas ngaji apa ora? Oh, ngaji jilid piro, Dik? Al-Qur'an. Wah, waduh Kang Dawa. Alhamdulillah. Aku lagi jilid 3 wis metu Kang Dawa. Kowe yo. Tau untuk juara siji ta ora ngaku sekolahnya? Ora tau ya ora apa-apa. Lek iso aja kaya aku ya. Aku ranking 7 murid 11. Besok lek gede cita-citane pengen dadi apa, Dik? Apa tah ngomongnya? Sing banter tentara ngono. Sing banter dadi apa, Dik? Sing banter tentara ngono. Tentara. Oh, kata ibu mangan kan Dawa. Makan sih kudune nek 2 piring yuk. Yuk, monggo para buta niki Adik Ahmad David. Aja ngono iki lho ditumpakno ya sik. Malah ngono aku bingung kok golek kowe. Wong sunat kok melu jigar. Wis sunat ta urung? Oh, sampun lara ta ora? Oh, ora nangis ha? Ya wis, wani meneh ta ora? Oh, boten, wani meneh. Aja nganu darah nangis. Oh, nangis. Jangan ditanggap Sidoasih. Mau sing nek awan mau tak takoni nangis sik, Bos. Iya. Pak Anies sik guyu lekek-lekek. Yuk, para buta, iki Adik David pun siap. Dumateng para Bapak Ibu, Kang Mas Mbak Yu, Mbak Beli sak mengke Adik kula Adik Ahmad David Kurniawan sak mangke ditumpaken buruk, naga aku kesupen nyawer idep-idep ijole urmane. Yo sing mikul yo barang dipikirno no, wis to manut aku. Penak-penak. Biasane sing nyoting meri Bu, njaluk saweran padha wae. Ya sisan aja. Yo sisan. Ya ngono macem ya. Sawat gemblok garing. Yuk, monggo sarengan. Tari buruk naga. Yuk, David yo sumoga dados Seni Barong Sidoasih. Ose. Siko Audio juga thank you. Ayo adik-adik kabeh warga Bondo, kita happy bareng. Kira-kira kapan waktunya? Ayo adik David. Segala upaya apapun kita coba, tak pernah lelah diserahkan padanya sang pencipta. Dengarlah doa kita berdua. Jika tidak hari ini, mungkin minggu depan. Jika tidak minggu ini, mungkin bulan depan. Jika tidak bulan ini, mungkin tahun depan. Segala harapan tak datang dan kita impikan.
usahakan lagi sayang, yakin waktunya akan datang. Masih digoyang kembali yo bersama seni balon skor asik ayo minimus yo digoyang
Ayo aja-aja Yuya yo, joget bareng-bareng yo sama Mickey Mouse. Ngopo isin? Bengi-bengi kok isin? Ayo joget. Wes ayo padha-padha enake ora usah isin. Awas, yo. Ayo hati-hati yo. Digoyang kembali bersama Sanibara Sidola Asik. Ayo warga Sidoarjo, kita happy bareng di malam hari ini. Ayo Haji Ahmad David Kurniawan. Sidoarjo. Aku
Bunganya kamu hitam merah merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat hangat kuku. Gareng. Nggih. Adik David takoni sik reng wis marem apa durung? Dik David. Nek durung marem ditap. Pon marem ka dereng, Dik. Pon marem ka dereng. Marem reng. Pon marem ka dereng. Nang bocah kaya adik David iki. Ya? Lupa neh. Ora ini gede-gede, Bos. Wis gede-gede. Wis marem. Ane wis mendem. Wis blenger nek numpak, Bos. Reng. Ah, Ora ditawar wong berang-berang malah aku milih karo kowe dhewe, Reng. nggih, Bos. Awas. Panalon Dik David. Thank you.